koten mrayitno semori resiko balik titiyoni gondoyoni trisunya purnomo sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta kadang Semar pancen kepara nyata Dara werku Dara ya dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasen sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun anggenipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada mobang wangaruna katine tane nganggo rapok sabdaning kukila ring kanikara saketer kene dunganing kung lir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mangsa baronga Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah le arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gathotkaca Petruk nyikep Ndara Setyaki awak ora penake Pak gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi tungkrung. Medhi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika bareng iki. Ya ya wis nderek, nderek. Ayo Kang, yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe. Kayaknya orang ada diungkuli pustaka Jamus kelima sada ndak ora rampung-rampung perkara ini ayo Kang sabar Kang sabar Kang sabar tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono ngono guys digacul digacul iki tak cekuk kalah kok iki tak digarsu iki lare Kang matane Kang matane sapa matamu aku ngapa sing tok gacul ndasku ketoke mbok ndasmu
pancen Diana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Kula wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean ora ngerti. Sampean ora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antir sampe lho, kowe. Metu ora, Dur? Ora, mung diwangi. Ameh dinyonyoke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampean kudu iso gawe lunga. Wujuding jim setan ya Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek do kang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol lho, Pak, aku ora apal. Ya ora. Duh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggreneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti, slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yono, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Kakang ning ngoten. Yo. Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Wah, bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Eh. Aku duwe entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Teguh Yono. Haya. Yono minggat. Minggat diusir Prasti. Ayo cek. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono slamet, slamet nang ngene Yuwono.
Waduh. Truk, salah ya truk. Eh, petok ini. Teguh Yono selamat selamat sok sani gusti. Teguh Yono selamat selamat sok sani gusti. Teguh Yono selamat selamat sok sani gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gatuk ro awak. Teguh Yono selamat selamat. Teguh Yono selamat. Wedian iki kok iso ngutek-utek cangkem ya. Teguh Yono selamat. Selamat. Dan tekan buri barang Teguh Yono selamat selamat sekawasannya Gusti. Teguh Yono selamat selamat sekawasannya Gusti. Teguh Yono selamat selamat sekawasannya Gusti. Mudar weh. Kramura kowe. Mate kowe. Wis kram kowe. Kong, singkir ke Kong, siap. Wait. Teguh Yono selamat, selamat sekok kersane iki. Teguh Yono selamat, selamat selosan yang Gusti. Teguh Yono tatah tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Orang kena koreh rungeh merkos kaya demit sing bakal tumindak ing ora bayuga. Teguh Yono selamat, selamat saka kersane Gusti. Teguh Teguh, teguh kok neng kono kowe guh. Kowe wae gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Meripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat selamat saka kersaning Gusti. Halo Semar ora kuat kok. Yang ini tuh tinggu dulanan mau kawan itu edan Andre ting tong ting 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 tong ting hae babu ting tong ting bakongi munyok. Pengono kok padake kemana? Oh, seneng ae lah. Eh. Ora do edan. Wah. Truk. Sirake. Tampil dasmu lho kamu iki dipendem. Wah dipendem iku kudu wudo. Nek nganggur sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot sinan. Copot.
Tandane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono slamet slamet sosaning Gusti. Teguh Yono slamet slamet sosaning Gusti. Teguh Yono slamet slamet sosaning Gusti. Kowe aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar bakdi mbangun kayangan bener. Ning aku arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahe ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicurcuk Semar. Monggo sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku pengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem. Embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik kok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten ya bali. Inggih. Betari Durga njak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Hah? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih, piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Ora ngaji arepe ya. Halo. Wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali. Inggih, ngestaken dawuh. Ora bali ditanono wae. Bethare Durga jak mule ngestaken dawuh Kakang. Durga,
maring adawuh. Iya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure. Ngestaken dawuh wangsul kula. Wahai satrio gagah, ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cetholekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satrio kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gagelak limpamu ndi Semar? Yo tampan ana. Waduh! Kululuh. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta nanging kowe siji-sijining ratu ingkang wicaksana ora nggunakake peperangan ketok banget nggon ora iso perang. Wah, kepati. Werkudara, ya. Pun kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Betara guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni ngene kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuh Betara guru sing wis nglenggono karo kluputane. Ngono ta, Jayi? Iya. Pun kakang tak ketemu karo kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Amuk Werkudara boculke ora. Amuk Werkudara boculke ora. Amuk Werkudara. Wah, macan ngeyel. Wah! Kakang Mas. Yo. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe ngerti watake kakangmu. Kuwi dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan kuwi diutek kok ora. Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo minggu isen-isen jas ngaku. Wah, bunto kakangmu Werkudara anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kudu bangun kayangan yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Thank you.
Kakang Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembakke awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong kang digayane Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayane Kakang Nayantaka. Bah, mboten apa-apa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat Dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka, Ndara.